Katuraken pamundhut saking Pring Surat uga ugi monitor lumantar YouTube Sinar Laras. Ugi dipun diarahke langsung. Nggih, monggo Cak. Langgam Cak. Sinar Laras Lumadi kolaborasi Radio FM Kota Magelang. Sopo wong? Pamundutan saking Pring Surat Temanggung nggih. Pring Surat monitor. Judah mutiara kependem, capet-capet nggih Mak Cangik. Kowe ora pengen ngewangi adimu, Lek? Mangga. Aja meneh mung lagu, Pri aku utang wis sok lali kok. Ora pareng no. Dita tulisane. Iba. Ugi kula aturaken menika jurakanipun Istana Sayur ingkang wonten ing Ablak Magelang menika. Sembah nuwun nggih. Ha, semoga Ibaku jiwa hatiku Mukli
musike bar ngisak lho. Matur sembah nuwun Bapak Wali Kota, Sing Bapak matur Bapak Wali Kota, Bapak Laki. Sing mugi pinaringan sehat, semangat untuk memimpin Kota Magelang untuk menjadi lebih maju lagi. Amin. Dan sudah terwujud ya, Lek, Kasunyatan. bahwa Magelangku adem, Adem. rakyate, Kondusif. pemimpine, Nah, mergo betul. saling menjaga keanekaragaman. Ragaman. Toleransi agamanya ya kuat. Luar biasa. Luar biasa. Terima kasih Ibu. Ibu sugeng Sembah kula nuwun. jan wekdal saged sowan silaturahmi malih. Nggih. Semoga Asmangga. jangan Janjane kowe ning endi gelagat gelagatmu sajak yubriane hatiku sujana kepikacan karawan kita liyan Yeay. Masuk. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kamangku nganti lingsir srengenge ana kene aku tunggu kowe Anak kambing sayang. tak esem Yo, yo. yen tak telepon malah bapak tadi Yo. mangkel aku mandek yen kepada pipimu manggota dewa Alah, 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 alah. lali janjine kandhane alasane kono sing nganggo cur bareng Sur. sur Pak Des senenge sur janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyurigani atiku sujana dari kancang karo wanita liyan sampun matur nuwun. Menika wonten netizen kang kepareng badhe ngresakaken lelagon. Jih menapa Mbak Limpuk Macangi? Nggih, wau podang kuning sampun slendang sutra kuning. Seragenan malih. Seragenan menika. Sinten iki tasih enten Mbak Yuli, Nggih, monggo Mbak Yuli karo Mbak Sri. Mbak Sorai. Yo, kolaborasi. Yuk, so, dipun aturaken Mbak Pak Yuli. Mundut. Ugi saking pindanipun Bapak Sugeng Priyadi, pindanipun Bapak Kabit. Mangke ugi badhe kepareng ngersakaken lelagon. Monggo so, dipun aturaken so. Slendang Sutra Kuning. Dados. Oh. Yo.
Niko, sampeyan marang kesaken ninggal katresnan. Nggih. Garap semboyo. Aduh. Maka sa dipun aturaken katur panjenenganipun Bapak Kabid nyanipun Mas Sugeng Priyadi nika tos pareng Menara Lenggah. Yuk sa dipun aturaken pamundhut ninggal katresnan. Yo. Monggo Mbak Amri Mimin. Oke, Bos. Masalah. Masuk. Wanita. Tak suwun rino lan wengi.
piye ta? Ketoke kok syahdu. Kok do medeni kabeh to goyangane. Aku Pancen ngono kota Magelang kota sejuk ya. sejuk, adem ayem pokoknya. Saking sejuke lah ambek bokonge iki lho penak. Nah, bokonge ngasih dolan nyisih barang lho. Tutu bakal. Bokong kok nyisih. Aja lali paweling kang setya satu nganti saelingmu. Oke, terima kasih sampun dipun aturaken. Pendut tinggal katresnan katur mindanipun Bapak Cih. Sugeng Priyadi minangka kabitipun. Ya. Ada permintaan lagu dangdut. Oke. Wah, Menapa berpacu dalam dangdutipun melodi menika? dangdut. Wonten dangdutipun. Vita Maharani. Ya ca. Musrik musik. Ayo Devita, kene. Selamat pagi Mbak Vita Isniawati. Wah, ini. Ngapunten nggih Mbak Limbo, kula mboten saged atraktif kaya Mbak Vita kaya Dek Apri. Lah kenapa? Wanita menjelang menopause ya beda to, Mbak. Oh, sudah menopause toh? Lanjut. Oh, pos Mbak. Nek sak ngerti kok kowe kira menopause sih. Apa? Kedun ki kowe. Tak ngombe sik dehidrasi ya srogo. Iya. Ngapunten Dak ten kopeng nika kula pamit mboten ndereken panjenengan nika nembe nandang raga pinaringan. Bibarne sekrang. Nggih. Ora Metune sotel. Jing bener. Lah jare metu becak kok. Nggih, spesial katur mindanipun Bapak-bapak, Ibu-ibu ngatasi Ingkang tasih paring. keparengan. Atas sembahyipun Bapak Ibu, kula dongaaken panjang yuswa murah rezeki. Amin. Rezekine lancar, pokoknya sukses bahagia. Amin. Utange lunas. Amin. Bojone gemati. Nah, Lah nek rande bojo? Ranti bojo ya tak dongake tok rezekine. Nanti Amin. bocah tuku. Ora tuku. Kok tuku Bojo to? kok tuku. Kaya apa? Kok tuku, rasah tuku nyileh kancane ae. Lah, Nempel. Loh, malah luwih parah toh. walah. Monggo Mbak Vita. Nggih, Berkaji dalam melodi. lagune sing terbaru mawon nggih. Oke. Apa Pit? Ayang-ayang, Yang Dewe. yo duet kok. Ayo Mbah Men, ayo Mbah Men. Pak Desuki, kowe tadi Sukimin sik le. Lanang lho. Oke, spesial untuk Anu. Temanggung. Diumumke kowe dadi MC. Oke baik ladies and gentlemen, sebuah nomor lagu koleksi dari rekan kita Risang Goto ada sebuah nomor lagu dengan titlenya Ayang-Ayang hadir bersama Vita dan juga Suki Bin. Baik, Suki Bin lho. baik. Hadir bersama. Ayang-ayang sampun. Oke hadir sebuah nomor lagu Ayang-Ayang. Baik, baik. Kita panggil Mbak Aryanti. Oke. Mbak Arianti. Monggo, dari Jumana saking Palenggan. Menika saking Mas sinten Mas? Mas Gumilar saking Kembang Rawit. Tebingan 100.000. Ya Allah, sembah nuwun ya Mas. Ngapunten tangan kula napi tangan kiwa. Lho jenengan Grogi. kok ra sopan men lho. Ketemu Mas Gumilar. Mas Gumilar. Lah rahimku langsung keram lho. Lah. Coba nuwun Mas Gumilar berkah ya Mas. Berkah Kembang Rawit. Ora saya selindro to, Kembang Rawe.
Kok ya pas men ya bagiannya. Lagi. Ora sido dangdut gak. Aku ayem. Nggih, kolaborasi yo dangdut yo tayub ngoten. Nggih. Monggo Cok, Kembang Rawe. Lalelang. Oh. Ceritane wong seneng nunggal sabale wiwitan dilunggu jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyakat tangane Kacor ngomong mas aku tresno kowe Ceritane wong seneng kacane wiwitane tunggu jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane Kacor ngomong mas yo mas aku tresno kowe Kembang nongko hatiku digawe moro Kembang melati akawela raning hati Kembang kecumpang akawe hatiku bingung Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar Mula wong tresno ora kena kesembrono Ora habet ora bebor banito Kembang irame iku mari
ono ora becik tumrape para wanita kembangirame iku paribesane ate bang ramel we becik tak tinggalke Mbak sampun Ariyanti. semanten Wonten pamungkutan bajing loncat. Ngersaken bajing loncat. Monggo menika Mbak Ariyanti, Mbak Yuli kalian bintang tamune Kang Solo Klaten. Ya sekawan. Ayo le iki lagu Delok. loncat. Buka balungan. Walah. Monggo. Iya. Bajing loncat. Ya. Lo.
sing loncat. Nggih. Nuansa dangdut. Dangdut malih niki. Oke. Seling. Ingkang tak mriki tansah semangat sedanten nggih Pak Bu. Oh, semangat. Mbak Bila wonten pamundhut monggo paring dawuh. Wonten pamundhut boten. Napa Mas? Lek diaturke lagu lawas. Oke. Nah, bersama Mbak Mimin. Mr. Sukimin. Cantik kaya ngono kok. Mister. Kula niku pun tua tapi nyenengke ngoten nggih Pak. Ngangen ya, Pak. Ngangen. Kowe iki apa jenenge? Ora nyenengke. Apa? Gembetot ngono lho kowe iki. Diaturke apa? Kelek lagune? Apa? Singkong keju. Singkong keju. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saged nyanyi bareng nggih yang di sebelah sini. Oke? Singkong dan keju. Oke. Lagu lawas. Sing Bersama syuting Sinar kok Laras. sing nyuting ki nyawang aku karo ngeleki terus ngapa ya Jret. Kowe argo ngidoni kowe mah kelek men. Oh alah, kula kok apa kagum kok kalau menjingi munggah mudun. Biasakan kagum enggak Mak Dedek. Cantik. Singkong dan keju. Sing Monggo. nyuting nggo HP mbak kan to? Oh, masih kok bae. Kau bilang cinta Anak Oke. Anak singkong kok. Anak singkong. Ya iku Kota Magelang. Tambah. Tambah ban. Oh iya, boleh langsung. Boleh. Apa sih yang enggak untuk hari jadi Kota Magelang? Nah, Kagem Warga Magelang. Karena hati yang bahagia itu adalah obat. Loh, ning nek hatine lara sakit gampang kena penyakit. Betul, Nah, sehat bahagia. Sugih bahagia. Amin. Monggo. Enggak boleh jalan Bang. sampai jam 3. Sampai jam 3. Sampai jam 3. Ngantuk. Udah ngantuk lho lan ngantuk. Di tambal ban. dicepaki gadis kaya ngene kok ngantuk. Tambal ban ya, Ci? Iya, Bro. Oke, Bro. Juga dari Dinas Kebudayaan. Oke, terima kasih. Sip. Terima kasih. Wah, Jan. Sampun. Dari Bapak Sugeng Riyadi menika ngeresaken lintang Asmoro. Lah dalah. Yo, Dek Christian. Dek Buat Aduh, Dek Lintang Christian. Asmoro. Duetipun Kristia kali sinten? Monggo. Dole Christian karo Bude. Wani ra karo Bude Mimin wani. Ra foto dole. Ya Kemungkinan saking Bapak Sugeng Priyadi, monggo perwakilan. Pak Sugeng kersa duet. Monggo Bapak Pak Sugeng. perwakilan saking Dinas Pariwisata, monggo saged. Duet kali kula, Pak. Kula nek gelem telaten adus ya ayu lho, Pak. Jane mung niki. Oh, niki Pak dereng Sugeng telaten. kersa Menika minggah. Pak Sugeng Priyadi menika. Nggih, Pak, monggo. Niki Pak Mias Monggo, niki Pak. nggih. Monggo. Bapak kita ya, Jas. Nggih. Bapak ingkang menghubungi kita ya, Li. Nggih. Nggih, lek lumantar dalang. Lumantar Budalang. Nggih. Monggo Pak Sugeng Priyadi. Monggo, Pak. Lintang Asmoro, Mas. Lintang Asmoro, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sugeng, wajan. Wajan. Jejer widodari rasanya kayak widodari kemepruk yang. Kemepruk. Apa-apa, astagfirullah. Bapak Pak niku ki gur Monggo Pak Sugeng. gur ganjelan anduk kok jenengan ciwel. Mah nyiwel anduk. pas dijiwel anduke nglumpuk. Niki bojone kula nggih nonton lho. Wonten, oh iya, mboten apa-apa, Bu. Omah nggih. Niki pun bar vasektomi. Niki kula ken napa niki maju niki bola-bali diundang. Nyanyi, Pak. Nyanyi, Pak. Oh nyanyi. Nggih. Mau wonten yang kemarin ngersakaken Lintang Sik. Asmoro. Sik kaya apa ya lagune ya. Main dituntun nggih, Mbak. Nggih, mboten napa-napa. Sik, Bu. Pak. Kula bukake, Pak. Allah. Nggih, monggo. Lintang Asmoro, ya, Lintang Asmoro. Tuas dibuka dirubung lalu ra dikapake. Thank
punten Pak Mobilnya Dalang. tanduk, Mas. Monggo. Tanduk apa ya? Janjane kula niku pripun nek kan munggah mriki niki nek kon nyanyi ya kudu penyanyi. Nah, mboten napa-napa. Niki arep njaluk ngapura suarane kaya ngene iki ra Mboten napa-napa. cetha. Dawuhipun saking menipun Bapak Wali ugi menipun Bapak Wakil Ngaten. hiburan untuk warga masyarakat Kota Magelang. Nggih, nggih. Ming sing penting welingi nggih. Tontonan niku nggih nganggo tuntunan. Leres. Sing ringgi anta pitutur, Nggih. sing sae budi lan luhur, budi luhur. Dados teng mriki tontonan monggo ing pesene alhamdulillah teng mriki tak delok alun-alune nggih tetep resik. Do guyub rukun, sing nonton ya seneng-seneng budaya. Betul, betul. Ampun. Budi lan daya pangekese dur angkor. Budaya. Tak kira ngoten iki. Lagune napa, Pak? Isih siji meneh. Nggih. Gek malah njuk do Bali mergo krungu suaraku. Mboten, mboten. Mbak. Jembalas. Kok njuk jenengan kok njuk lenggah ngoten wis gelo. Kalau pon lunas niku lho Pak, dadine pun. Wah, Monggo niki Mbak Ari sesuk. jeneng Monggo Mbak Ari. Mbak Ari. Jambalas Monggo, wanita nggih. menika. Aku kok kepengin banyu langit nek ana. Banyu langit, mangke. Sakniki napa mangke? Saniki mawon jur kula medun sak ndredeg ning suwen teng mriki. Bibaripun mangke Jambalas ngeten. Jambu alas. Banyu langit rumiyin. Ana apa sak sae? Banyu langit. Saking pun Bapak Sugeng Duet no. Kula Duet. ora Monggo, nggih Pak Ari. duet to. Pak Ari Mahardika monggo. Alah betul saya repot-repot, Pak. Ya, Cak, Mas. Oke. Nanti sampai jam 2 terus kelakon jam 3. Ning kula sak lagu mon nuruti niki lho. Siap. Apa nuruti Mbak Mimin ari Mbak Apri sing Aji. sing kaya ngopo kae. Banyu langit. Kantani ya Mbak. Ngapunten nggih Bapak Ibu.